Banyu urip, iso kredit DP-ne 100 ready unit. Angsurane 2,5 juta selama 5 tahun. Tuku cashkur iso 200 selawe. Ukurane 4x10. Tapi yang ngono rek yo, omahe iki asri pol. Mepet sawah, mewah lah intine jare arek kur ome mewah ta? Iya mewah mepet sawah. Sepilo tonggo esik cak. Lho. Tonggone yo pari-pari rek yo. Lah, tapi men yo bakalane rame yo. Sadurunge akmu kok kur wong aku mari survei enggak ono tonggone ono iki lak tonggone sebelah yo ono omah gedek iku yo ono tonggone lho apik iku 2 lantai tapi lantai atas gedek tok yo. Penasaran jerone apa tak sepino sing iki padha ae rek yo kanan kiri iki warna kuning iki padha ijo yo padha langsung rene cak yo karpote wis ngene iki rek yo mbomot enggak iki mobil cilik-cilik yo rek yo engko nek gamet sampean telalang norono lho mobil sampean yo rek yo oh ruang tamu outdoor yo wis ono yo rega murah rek omah apik yo lho kusene nggih full almini pintune king teko apa almini ambek iki lho apa iki jenenge PVC ngono iki lho rek yo. Lah ruang tamune lumayan gede, plafone ya wis apik, wis kekinian drop ceiling ya. Cocok karo apa ya temae, soalnya oma asri ijo ya. Lah kamar anak loro. Lah iki kamar pertama nih lumayan gede ya. Ono jendelane. Nah, tapi jelali di kono gorden, ngene gorden sareng bojomu suwen. Kamar iki jejer, iki kamar keduane. Lho ya, wis padha gedine rek ya kamare rek ya. Lho, padang kan. Lah terus ndek kene iki ono dapure, engko ndok kene iki kena dikeki partisi ben gak ketok dapure ya rek ya. Lah ndok mburi iki isih ono sisa tanah. Iki kamar mandi ambek apa jenenge ruangan laundry room ngono iku rek ya kena ngepek kumbahan. Cuma iki gak bisa dibuka ya rek ya. Kok nek sampean survei baru tak buka ben awakmu penasaran. Wis ngono ae foto aku ya rek ya. Omah iki regane 210. Lho anu nduk jopo cak. Tak sepilo nang jopo rek ya ben isi soalnya enak nek jopo iku rek ya. Omah iki regane 200 selawe, ukurane 4 kali 10. Iso kredit DP-ne 100 juta, angsurannya cuma 2,5 juta selama 5 tahun tok. Flat tanpa bunga lho. Kurang enak apa? Kano kenaikan suku bunga lho kene kira yo. Wis ngono ae foto aku nek pengen takok-takok survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil kok. Sesungkan enggak usah isin tak tunggu serangan kabeh. Urip sama-sama kurang siji sarko. Bye bye.